Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak antang dengan goro-goro ya alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan goro-goro. Ora ana sing kliwatan to, Tru? Ketoke kok ora ono. Ya wes yang ono kan alhamdulillah. Ayo Kang. Bagong iki ngomong apa? Kok mbok udute iki ditetet to, Gong? Iki tek ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Kayaknya arep ngopo? Ayo, biasane iki acarane opo? Mung ki bar ngomong kene iki TA kok. Oh iya, iki TA. Dudu kepyaan, ah dudu. Kepyaane sementara berhenti dulu. Soalnya bulan poso, bulan puasa, wis sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Ora iso ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi ngono kuwi. Tenan aku ki. Apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ora ki mubeng desa bukai. Sahur-sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo drum, nganggo wah macem-macem pokoke mubeng desa. Lah nek poso ora. Yang penting lah aku wis gugai. Ha yo ngono kuwi ora apa-apa. Iki barang aku marah ngomong apa ya ning isor mau wis kelingan kene lari ya. Oh kasih mawawan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki delok aku tak anu Mas Reza, nyuwun tulung Mas Reza, oke. Ah ya ampun. Kene. Apa iki? Nah. Saya enggak wayangnya ketutupan. Iki lek omong saka kanca-kanca WL. Ala bel. Sing demung dijaluki udut jiwe pernah-pernah. Ah ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy dulu. Kok Pinky Boy? From Lintang Paukir Fans. Oke, matur sembah nuwun. Di sini wah pokoknya jajan-jajan enak-enak ini. Enak-enak banget ini. Ada susu. Yes, iki ge. Kok mundur? Ayo kono biru-birune mundur. Rasa tem. Sini bayar apa? Terus pokoke iki ya iki barang matur nuwun wis paring support sing wingi ana arep apa ya menjelang puasa apa wis puasa ya kae. Pokoke dinehi baket duit. Wah. Paket ta. Paket. Piye to? Sing bener sing endi? Endi to kuwi apa?
Didelikke. Seneng. Matur nuwun ngagem niki wau Lintang Paukir fans. Matur nuwun sangat sedewingi ya wis jenenge ya padha kuwi. Terus langsung niki kita awal iki. Nah, niki TA Pak Le kawan. Oh ya Pak kawan. Pak Le. Nah, biasanya nang sekolah Le. Pak Le guru. So tak Om guru terus pokoknya kata banget banyak aku kira diurut-urutannya sih. Om Lingga, Pak Kepala Sekolah, Pak Agus Suranto, terus Bu Nuni, niku mungkin kang minggah panggung. Wes pokoknya orang ketang saklima rong klima pokoknya minggah panggung mungkin Bu Nuni. Kali Pak Ne, kali Pak Tri, oke. Usaha iki mau ampun mengke-mengke. Ora mengke nek selak bengi. Selak buka sahur aku. Monggo bulune Pak Tri katuran minggah panggung monggo to disepot to. Pak Tri, iya sudah dalu Mas Hadi. Oh iya, aku harus bokongi mesin janji dapat kena kepala. Misalnya lagi ampun pasang walak. Monggo bune. Gaduh Pak Tri. Gaduh Pak. Sugeng dalu ngomongin. Kula kalian Pak Tri menawi wonten kampus wonten sekolah. Menika panggilan akrabnya Pak Ne Robukne. Lari-lari sok dipacoki ya. Nyebabke huwak ya mulai buat kuwi kaya. Ngakrabke ngaten nggih. Nggih. Dalem nggih. Nyuwun sewu sebesar kula saestu ngaturaken Gusti Panuwun katur Mbak Agnes keluarga ingin wonten dalu menika sampun pareng kebiakan panggelar uji kompetensi kalian. Ini ujian utawi uji kompetensi kalian SMKI kompetensi kalian seni pedalangan. Wonten ing taun menika tahun ajaran 2000 selangkung menika siswa wonten 13 ing dipun unduh wonten dalipun wonten kalih Mas Gading Paukir. Nggih kalian ingkang nganggo kalih Mas Febri Kabit Rahmatullah. Wis banget banget. Lajeng ingkang 11 menika pun adane wonten ing arena tertutup, arena terbuka ing Dhuwurwati SMK Negeri 1 Kasebatu SMK Negeri Yogyakarta. Nggih. SMKI utawi kompetensi kalian seni pedalangan siswanipun wonten 13 menika jenipun menawi ing kelas 3 menika luar biasa bagus semuanya. Ming wonten aliran siswa aliran pergemitan, Pak. Nek pelajaran itu cap katon cap ora. Yo klebu Gading bareng iku. Waduh. Ini ora apa Mas. Sampeyan nunggak semi karo bapakmu. Bapak ini ngaten. Bapakipun menika adik kula kelas 50. Zaman sematu malah luar biasa Mas Gading menika. Merungge Mas Seno menika kelas kalih pun sampun wani mayang wonten Wonosari. Wonten daerah Kelgi, anggaran mayang mesti cilini sikik.
Nggih, kula ngetutke kok mriku. Lajeng menawi bedanipun Mas Gading menika ling didik menika karo cerek. Boten. Oh, padha. Kalau yang ulang-ulangan ini solikin tadi. Nggih. Nggih. Sewu Pak Tri. Nggih. Mulai besok. Nggih. Nai Mas Gading kalian Pak Sinane bedanipun menapa nggih? Nai kula kok remen Mas Gading. Nggih. Suarane niku jane apik ning yo rada keset niku dadi wong tak apik. Nek cinta mesti tambah apik. Nggih. Ini kita nek kon ngaji. Nek kon ngaji itu rada angel. Mergo wis kelas 3 Ibu. Nggih. Pancen kelas 3 niku biasanipun lajeng menika wau ajaran murid perdebitan wau. Cakaten tak mboten. Namun menawi secara kompetensi kabangyaken Mas Seno kalian Mas Gading menika langkung luar biasa Mas Gading. Krana menawi SDM menika sami. Fasilitas tentu lebih komplit sakmenika. Warga laras ing seni junior menika luar biasa. Menawi Mas Seno menika sih ngarang jagat menika penabuh pun di penabuh ala dusun-dusun menika. Wis pelayon tak ketunggone ngoten-ngoten niku. Namun menawi warga laras menika yai atos-atos gede ngoten. Tegesipun seorang baleni gede ngoten. Sayanipun atos suarane. Menika atos gede. Orang baleni gede, baru apa wae siap ngoten. Lajeng Mas Gading dilangkung alhamdulillah syukur ngoten. Krana menawi Bapak Unyir fasilitas menika agak terbatas. Sak menika panjenengan mung garing nglenggahi kula sekular. Gamelan wis siap, penabuh siap. Penabuh pun petet halo-halo terus disebut kelompok kabeh. Fasilitas tidak ada yang mengecewakan. Milo kula nyuwun kali sanget sampun ngatos tadi dadosaken kunjunganipun ingkang Ibu. Karena Bapak menika pun wastani dalam cerdas. Menawi wonten ingkang ngarani sing kuwi nek mayang ora cetha. Yo aja ora salah ora. Namun menawi kula ingkang biji dalam cerdas itu cuma Masino. Karena dalam yang bisa membaca fenomena sekarang. Wayangi Solo kadang-kadang belakangipun Yujo, kepraing Yujo, ning kadang-kadang sang Solo. Itu nama-nama. Namanya dalam cerdas. Tidak membedakan antara Yujo dan Solo. Pun gabungaken itu nama Masino. Dalam cerdas di Jogja itu Masino. Biasanya menikah kula sak kanca langkung-langkung Bapak Kepala Sekolah bunyi gadahi pegadaian ada. Mugi Mas Gading Paukir menika langkung sukses. Langkung laris. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Amin. Lajeng menika mangke rencang-rencang menika ugi nderek kados Bapakipun nggih. Uripi kanca-kanca menika. Sampai kita Mbak Tantin. Kebun Mbak Tantin, Mbak Elisa menika munggah dedel menika ya krana Mas Seno menika. Coba menika kanca-kanca menika ora ana Mas Seno nggih. Ora cetha. Namun krana wonten Mas Seno menika luar biasa. Kula hakul yakin bahwa Mas Seno itu swarga langgeng. Amin. Krana nguripi warga semanten. Sing biyen isih tobat ngoten samenika cekelane do mobil kabeh. Omahe do apik-apik. Ora ketane sing kredit. Iku wis lumrah. Semisal malih kula ngaturaken gemi panuwun dhateng keluarga Bagio Mulya menika, lajeng kanca-kanca pengerawit warga laras yang luar biasa, ugi kanca-kanca waranggana ingkang mendukung dhateng kiprahipun Mas Gading Paukir anggenipun uji kompetensi kalian. Wabil ingatan yang bisa kita aturaken. Ibu mau pulau nembang gadung bulu ini mestinya setapis. Jadi ingkang menapa selas-selane dalam menika mangke lak badhe pun kepyaken tanggal 11. Nggih, salah nggih wonten
arep tertutup Dulwati SMKI. SMKI nang Jakarta. Mangke live streaming pun wonten SMKI channel SMKI. Monggo katuran pirsani utawi tindak rawuh wonten SMKI nggih sumangga. Ngaten nggih Pak Tri. Nggih. Menika angkatan menika mila saya sedaya. Terus selain Mas Gading itu ada banyak anak-anak yang ya minimal sama dengan Mas Gading. Dan nggih wonten langkung ingkang sae malih. Ning menika namanya belajar nggih. Terus wonten ingkang menapa? Lan mila wonten SMK ingkang angkatan menika mila sae sedaya. Terus nyuwun pangapunten menawi menapa anggen kawula piring boten peranane penggali kanggo beli sampun cekap nggih nanti ndak Mas Gading. Nggih. Bisa Mas Gading kula mau titip undange SMKI sak suluripun Mas Sino mugi panjenengan gedhe kan nggih. Dengan ngisi pedalangan ayu Jakarta ingkang mobilnya nanti kangge teko palupi dhateng Purworejo panjenengan terus dalan ke misuwur ngaten. Nggih. Mobil ngaten ibu ini mangke Mas Gading boten tutuk anipun tapi supados para pamirsa ugi puas mersani Mas Gading. Boten matur nuwun sedaya panjenengan monggo pelajaran Mas Gading. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Tri Gununi. Balik ajeng minggat boten balik. Namas moga namas. Oh, boten nggih, sampun. Mas Lingga, Bu. Pak Lingga. Wong. Iya, Pak Lingga nang Dewi Serapat. Nggih. Ini yo ora lali lho, Reng. Apa? Yo biasane. Biasane iki apa? Kirim donga kagem Bapak, kemalwarung Bapak Kisna Nugroho. Wah, kuwi sing penting kan ngono kuwi. Ayo. Ya ayo di Al-Fatihah bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agama Islam. Ingkang ngrasuk agami sanesipun kula sumanggaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Heeh. Kayak terus saiki arep ngopo? Ayo. Wakune nek goro-goro ya nganggo nembang-nembang, nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu mau kuwi lho. Aku ki jan wah. Wajar wis. Wis jan wah. Yo. Kayak Omar Fan lah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kancapono sing turu, nah kuwi berarti wis sip. Apa Armantro? Ular kambang. Ular kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono ki ora apa-apa kok. Kayaknya kan sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwalestari. Ular kambang. Aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu.